Bismillahirrahmanirrahim. Tambihatun muhimmatun. Hadihi tambihatun muhimmatun. Utawi iki ku nerangno pira-pira pepenget atau peringatan muhimmatun kang penting. At-tambihul awal. Utawi tambah sing pertama iku ngene, al-muradu te kang den kersakno min qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh innal qur'ana unsila ala sab'ati akhrufin. Innal Qur'ana satemene Qur'an iku unzila den turun apa Qur'an ala sab'ati akhrufin ing atase 7 pira-pira cara. Wal harfu te maknane al harfu iku bi ma'nal wajhi lan nganggo makna cara. Wal harfu bi ma'nal wajhi utawi al murad min qauli nabi annal Qur'ana satemene Qur'an unzila iku diturun apa Qur'an ala hadi tausiati ing atase ikilah kejembaran. Bihaisu la tatajawazu sekiranya orang liwati apa wujuhul ikhtilafi apa perbedaan-perbedaan atau wajah-wajah ikhtilaf wajah perbedaan fi ada'il lafzi ing dalam nakakno lafat utawa makna al-wahidi kang siji orang liwati sab'ata ujuhin ing 7 pira-pira wajah. Ya niki rungokno tenan sing mengkaji napa sab'ah. Jadi yang dimaksud dengan 7 itu bukan jumlahnya napa 7 bahwa dalam membaca Quran itu ada kelonggaran apa? Ada kelonggaran dan kelonggaran itu pasti tidak melewati apa? 7. Tapi tidak harus setiap huruf atau setiap lafaz di Quran bisa dibaca apa? 7 model apa? 7 model. Sing masyhur gini wow misalnya Malik Yaumiddin kan partainya hanya 2 Malik bil Maddi. Di situ ada Asim dan Kisai, yang lainnya apa? Malik Yaumiddin bil Qasri. Baqi sab'ah selain siapa? Asim sama Kisai semuanya baca apa? Malik Yaumiddin apa bil qasri kan berarti hanya napa? 2. Terus 7 niku namung napa? Unsila ala hadihit tausiah. Jadi maknanya 7 napa? Ada keluasan dalam cara membaca Quran. Tapi semuanya itu tidak akan melewati 7. Terus at-tambihus tsani. Kala dawuh sapa Makiun Imam Maki dawuh ngene, man tisapane wong dona iku nyangka sapa man. Anna qira'ataha ulail qurra'i sak temene bacaane mengkono-mengkono qurra, maksude qurra usab'ah. Kana fi en qaidin Imam Nafi' wa Asim lan Imam Asim. Anna qira'ataha ula hiya ya qira'atuha ula iku ala hrufu pira-pira huruf as-sab'atu kang 7. Allati kang fil hadis kang tetep ing dalam hadis faqad ghalata. Mongko teman-teman salah sapa man ghalatan kelan salah aziman kang gedhe. Jadi siapa yang mengira bahwa maksudnya Nabi unzilal Qur'an ala sab'ati akhrufin adalah qurra sab'ah itu sangat salah besar. Karena kita tahu ketika Nabi ngendikan itu belum ada qurra napa? Sab'ah. Qala dawuh sapa al-Makki. Wa ilzamu lan dadi netep, dadi konsekuensi maksudnya min hadza sang ikilah dawuh apa annama. Saat temene perkara kharaja kang metu apa ma'an qiraatiha ulai sabati sange wacanane mengkono-kono sabah. Bayane mimma sing perkara sabat kang tetep apa ma'an ila imati sing pira-pira imam wa ghairihim lan liyane a'immah. Wa faqala nyocoki apa ma khattal mushafi ing tulisan mushaf. Apa sing yalzamu apa Allah yakuna ento ora ana apa ma kharaja. Ora ana iku Qur'anan iku Qur'an. La wa hadza taiki ghalatun salah azimun kang gedhe. Kalau qiraah sab'ah itu yang dimaksud Rasulullah, maka konsekuensinya di luar sab'ah nanti kamu anggap tidak napa Quran, padahal itu termasuk napa Quran. Makanya biasanya setelah ditulis sab'ah ada qiraatul asyrah, ada qiraah arba'atan napa asyar supaya orang itu tidak terjebak dengan istilah napa sab'ah. Wasabau ta isbab fil iktisari dalam ringkes ala sab'ati ngatasi sab'ah. Ma'a anna fi a'immatil qurra'i sak temene sertane sak temene iku tetep ing dalem pira-pira ulama ahli qiraah. Man ana wong wa kang teman iku misluhum sepadane qurra'u sab'ah hifdzan apane apalane wa fadlan lan keutamaane wa ilman lan ilmune. Wa tisababul iktisar ngene anna ruwata sak temene pira-pira rawi anil a'immati sing pira-pira imam iku kanu ana sapa ruwat iku katsiron iku akeh jiddan lan banget. Falam matako sorot, maka semangsane wis dadi cendak, maksudnya dadi apa nggih cendak ku terbatas apa alhimamu pira-pira himmah, cita-cita sing luhur. Iktasaru mongko padha ngringkes sapa ulama, to sapa wong akeh mimma sing perkara yuwafiku kang nyocoki apa ma khattal mushafi ing tulisane mushaf al-Utsmani kang bangsa Utsman
ringkes alama ing atase perkara ya sulu kang gampang apa hifdzuhu ngapal lemah watan do bitulan dadi kagebak apa alqiraatu wacanan bihi klan mah fanadzaru mongko padha ningali sapa wong akeh ilama maning wong istihara kang masyhur sapa man fisikati klan sikoh wal amanati lan amanah wa tulil umri lan suwene umur suwene khidmah fi mulazamatil qiraati ing dalem netepi qiraah wal ittifaqi lan cocok alal akhdi ing atas sing alap anhu saking ikilah ma ruya atau ma yasulu khifdu fa afradu mongko padha ngijekno sapa ulama mingkuli misrin saking saben-saben kota bacane misrin nggih mboten misra karena ini bukan alamiah untuk kota tertentu netepno imaman ing imam wahidan kang siji walam yatruku lan ora ninggal sapa ulama ma'adzalika sertane ifrad mingkuli misrin imaman ora ninggal naklama ing nukil perkara kana kang ana iku alih ing atas ima sapa al imatu pira-pira ulama ghairu haula kang saliyane sab'ah minal qiraati sing pira-pira qiraah walal qiraati bihi lan ora qiraah bihi kan maruya ka qiraati Yaqub wa dene qiraah Yaqub wa fi Ja'far wa Syaibah wa ghairim lan liyane kabeh pun kula terangno nggih kanca-kanca sing nekuni sab'ah atau yang ndak nekuni sab'ah tapi biar tidak asing dengan istilah-istilah tenggene sab'ah. Ya kalau terangno nggih, misale sab'ah sing terkenal mawon kan Asim nggih. Asim misal. Asim kita meriwayati napa? Hafs. Berarti napa Hafs? Asim. Sebelum ini ada orang namanya Abdurrahman As-Sulami, sinten? Abdurrahman As-Sulami. Nah, An Asim an Abi Abdillah Abdurrahman As-Sulami. Terus mriki wonten Utsman. Nggih, Utsman bin Affan ya. Atau Ali atau Abdul bin Mas'ud. Terus teng mriki nembe Rasulullah. Berarti tokoh pinten Asim niku? Gangsal kan? Gangsal atau 4 ya. Kalau ngitungnya dari Asim berarti namung Asim, Abdurrahman As-Sulami, terus sinten? Utsman, terus Rasulullah. Atau kita ngitung dari Hafs Asim, terus sinten Abdurrahman As-Sulami, Utsman, Rasulullah. Rungokno tenan. Nah, ketika Rasulullah ngaji, rungokno nggih. Ben sampean ngerti gampang. Ketika Rasulullah ngaji itu yang mendengarkan kan ribuan. Tapi faktanya kayak ngajimu Mbak Utsman, ya sebutnya Utsman saja. Ketika Mbak Arwani ngaji itu yang ngaji kan ribuan, tapi mungkin kamu ngajinya hanya sama Mbak Nur Mutakin atau sama Kiai Nur Salim atau sama Gus Najib. Jika menyebut satu itu pilihan dari yang kebetulan punya kenangan dengan Anda, kebetulan yang kamu tahu. Nah ini di disiplin ilmu itu penting sekali. Jangan sampai Quran itu tidak mutawatir gara-gara kamu bilang guruku itu Mbak Arwani, guruku Mbak Munawir. Pertanyaannya adalah Quran itu tidak boleh diriwayatkan personal, harus apa? Masif, harus mutawatir. Justru masalah kalau kamu menyebut 1-2 ahadi kan, karena terus piye Quran kok sing roh wong siji loro, sing roh kudu harus jamun kasir, harus kelompok bes. Nah, penyebutan satu itu ya karena kebetulan kita punya kenangannya dengan orang itu, paham ya? Atau kebetulan kita ngaji dengan orang itu. Mosok Nabi mulang Utsman tok, sahabat kok bareng level sahabat kok yang disebut hanya Utsman. Sampai diarani khot napa? Utsmani terus. Kan yo aneh, mosok sing dulang Kanjeng Nabi mau Utsman. Nah, ini pengertian seperti ini supaya kamu tetap tahu bahwa semuanya itu sebetulnya kelompok besar. Jadi penyebutan Utsman itu mewakili, napa? Nah, lagi-lagi terus disebut sab'ah sama juga mewakili. Masa rawi Quran yang masif, yang umat Islam jumlahnya puluhan ribu, kemudian rawinya hanya 7. Sing liyane ku ning ndi wae kan cara Jawa liyane ku ning ndi. Jadi ilmu itu harus dianalisis pakai analogi umum, ya, pakai analogi napa? Umum. Ya cara zaman kita cilik iku nak bapakmu anake 5, terus sing barep wali. Wong kabeh tanggamu yo bapake ahli. Nane kadang-kadang suruh junakal, aku ora dianggap anake ngono. Dadi iku ya mergo iku ya korban apa? Kobar sensi, terlalu sensitif. Dadi ya yes, ngono kira-kira. Ya kok NU ya sama. NU ya cara wong sing ora sejarah akeh pendirine ya mulai Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Asnawi Raden mriki sedanten kathah. Ya tapi wong akeh roe sing direkno niku napa? Mbah Hasyim. Ya sanut wong akeh tapi kuwi aja goblok nemen-nemen mosok jenenge Nahdlatul Ulama kok wong sitok iku kan ya ora mungkin ulama iku jamak. Di maksudnya nak goblok di aturan sithik lah maksudnya aja.
Ya padha misale kowe duwe mbah pahlawan terus mbok sebut seakan-akan mbah tok sing pahlawan. Sing berjuang sak Indonesia dul-dul. Ora mbahmu tok terus kowe menyebut mbahku tokoh nasional pahlawan. Mbah tok ngadepi londo ribuan ya tuntas. Ya kira-kira ngono kamane. Nerangno kowe mergo angel gak gawe kias-kias iku. Lah sampean muridku ini kan ribuan. Sampean sing ditulis ya sing paham tok, ngene-ngene iki ra ditulis. Ilang, wis anggere bangsa kere melarat, gak paham, ilang. Terus kuburane tanpa napa nisan. Nah, itu kan ilang. Akhirnya kesane iku muridé Mbah Munawir Mbak Arwani. Tok, Mbak Arwani kesane ya gara-gara tadi orang menyebut tuh pasti yang terkenal, yang sukses. Wong ra sukses iku ora usah disebut. Ngebeng-ngebeng buku ngoten kira-kira ngoten. Tapi jangan katakan hanya itu. Karena kalau hanya itu nanti merubah teori ilmu bahwa ilmu itu harus mutawatir. Mutawatir harus jam'un katsir, harus kelompok besar, harus kelompok banyak. Makanya kula suwun wong sing goblok lah melak-melok ngaji supaya riwayat kebenaran itu hadits tawatur. Riwayat kebenaran itu adalah model sing mainstream, model sing masif. Kayak wong kan rata-rata ra iso maca kitab, tapi ngerti iki sing apik piye, sing gampang nyepuro. Iku sing bodoh sing ra iso nglakoni wae ngerti. Misale ana kiye kok temperamental. Jane sing apik gampang nyepuro, cuma jenisku ra iso. Nak ngempet dadi udun misale. Tapi dekne ngakoni kalau kebaikan masif itu wal yafu wal yasfahu. Kelegowonan mengampuni. Tapi kalau ilmu ini hilang, maka orang akan masif menjadi temperamental semua karena tidak dengar lagi ilmu memaafkan itu baik. Jadi ilmu itu tidak harus kamu bisa melakukan, tapi riwayat itu nggak boleh dirubah. Riwayat itu nggak boleh. Kayak ngeten nih misalnya contoh gampang, contoh paling gampang. Wong nak diutang, iku kewajibannya nyaur. Sing diutangi nak iso, iku ngekei waktu atau mengibrokkan. Wa ingkana itu usrotin fanaziratun, itu etika. Terus kedua, utang yang dibenarkan Islam itu nak kowe meh mati atau bojo meh mati lagi oleh utang. Utang krana kebutuhan, ora berdasar selera. Nah, utang berdasar selera itu diharamkan syariat dan Allah tidak akan ikut nyaur. Jadi kalau utang sesuai aturan syariat kowe ora iso nyaur, Allah sing nyaur. Ya misalnya Hamdani meh mati, nak ra utang Kang Ali, beras 2 kilo iku mati. Iki mesti pangeran nyalahno Ali nak ra ngutangi. Nak ra iso nyaur misalnya mati tenan kok sing nyaur pangeran. Mikael yo seneng ae kan gak akeh-akeh nyaur beras apa? 2 kilo. Ya. Tapi saiki wong utang iku berdasar kualitas kancane. Paham Pak Mukhlis? Berdasar kualitas kancane. Misalnya Ali mbek Hamdani kan yang pondok padha melarate. Suatu saat ya nganti saiki maksudnya misalnya gitu. Nah, suatu saat misalnya Hamdani iki dadi gubernur. Amin. Oh, rusak. Kira-kira enggak, misalnya zaman podo melarate kan utang mau piro enggak misalnya utang 100.000 orang 100.000 kan. Lagi lho contohnya ulil, saya kan dadi mantune Nur Iskandar, Pak Nur Iskandar. Niki alumni mriki, saya dadi mantune Iskandar SK, dadi pengasuh Asidikiyah misalnya. Uang kan enggak mungkin ambek pengasuh Asidikiyah kok utang 100.000. Akhirnya plafonnya mbok naikkan. Utangnya 10 juta. Iku berdasar kebutuhanmu, berdasar delok reputasi konco. Lha iku utang nafsu, iku pangeran ra nyauri. Kayak aku misalnya kenal Pak Mukhlis, mosok utang njuk nukokno Keri, yo pantese njuk nukokno Innova. Tapi ngono iku utang lama. Utang berdasar sing diutangi. Ya iku paling bahaya dalam hukum pertemanan. Nyalon. Ya ora ngono. Dadi utang saiki iku berdasar kualitas teman. Mergo yeman Kang Ali. Kanca padha melarate, terus saiki pengasuh Asidika 100 kene ning Jakarta utang 100.000. Wonge numpak. Ora subut. Lah iku sing utang lama iku. Kaya aku wali barang ya digambar wong asli. Kowe ndek kanca padha melarate, padha gobloke bareng sing sitok dadi wali. Kowe ora ngarah njaluk swarga ndek-ndekan, njuk ngancani iki. Padahal kowe TK, malam TK iki kelas tak. Berhubung kanca aku bature kene swarga. Iku berdasar kualitas teman. Lah iku kowe nek ra iso nyaur iku pangeran ra tanggung jawab. Mergo salam dhewe, tidak utang yang dibenarkan syariat aturan mubayat wa in kana tu usratin fanaziratun ila maisarah wa anta sadaqu. Mergo yo mau kan, misale kula niku melarat. Biasane beras 2 kilo seneng, dhuwit 100.000 seneng. Ketemu kanca melarat saiki dadi gubernur.
Sakjane untuk memenuhi kebutuhan keluarga saya hari itu mau butuh duit 200.000 tuh. Iku nak kanca kurang utangi mesti disalahno pengiran. Nagih kalau disalahno. Cek medhite gubernur kok nagih duit 200.000. Rata-rata wong naikno plafon gak kira-kira. Plafon utang, plafon jajan. Padha misale kancane kok mesti kok RT gara-gara kanca gubernur, oh dadekno bupati lho. Biayae tak nyalon bupati. Masa di kanca gubernur dibiayai dadi RT. Lha iku bahaya dalam hukum sosial. Mane Bapak Riyen sering pesen mbek kula, ngelola wong gedhe ku gampang, gak wis wong liya, sing ribet ngelola wong seneng. Wong dhisik kanca melarat, gobloke pancet bareng di kanca gubernur koyo ndekne sah nasihati gubernur. Padahal kabupaten piro Jawa Tengah ora roh. Padha kan ade kroni ketua PBNU sawangane iso mikir NU secara nasional. Mergo perkara kancane ketua PBNU. Lah aku kancane Hamdani ku mau jangan-jangan dia terus ngerasa ngalim koyo aku. Iku yo ribet to. Ribet. Kowe nak ndelok wong sugih-sugih terus gawa kanca zaman melarat. Iku nak nyentak pembantune sing sugih koyo sing duwe. Kok iso terlambat goblok wis wae lunga padahal dene ra melok di mobil. Mau perkara kancane sing duwe mobil. Lah kelakuan ngono iku enggak dibenarkan syariat. Eling-eling kelakuan ngono iku. Dan itu harus dianalisis. Lah kira-kira ngono, kowe paham kok nak bab utang kan do ahli utang kabeh. Nah, ning ilmu ku yo mirip ngono iku. Ning ilmu yo mirip ngono iku. Orang itu hanya terkait sama yang terkait, bukan terkait sama yang lain. Nah, berhubung ngono berarti kowe terkait Utsman karena kebetulan ngajimu mbek Sayyidina Utsman. Ngaji mbek Abdurrahman As-Sulami ya kebetulan. Ngaji Asim ya kebetulan. Tapi jangan katakan hanya ini sebagai ulama Quran. Karena begitu nanti jumlah Quran itu ahadi, periwayatnya personal. Padahal syaratnya kebenaran masif harus diriwayatkan jumlah yang besar. Mulane wong Islam ku buang gawe sang ngandel kula mun. Ampun bantah mun ngandel kula. Paling gak sementara sampai ke alim kaya kula. Kowe nak ngaji wong Islam ku ketara bangga. Salat ning Sragen, imame cek ormas sapa wae. Iku ya macane Fatihah. NU ya Fatihah, Muhammadiyah Fatihah. Ormas-ormas sing kira cocok iku macane ya Fatihah. Ora kok pepeh kene musuhan mbek ormas iku, kene Fatihah, ormas iku Fatihah, kene tak kulhuwe lah. Tetep Fatihah. Ormas-ormas liya kok rukuke sitok tak aku tak luruh ben beda ora. Kebenaran butuh masif. Ora oleh wong sing roh rukuk sitok NU tok, kok nak liyane rukuk telu malah iki Islam model opo kok ono rukuk telu. Hanya karena setiap kebenaran bentuknya tidak masif. Semua kebenaran bentuknya harus masif, cocok tidak cocok bentuknya harus masif. Ben kita ku syukur. Makmum ormas sing kene ra cocok ya Fatihah, surat, rukuk ya sitok, bariku iktidal, bariku sujud di ping pindho. Hanya pengecualian wong sing mikir utang terus salat lali, iku pengecualian. Masih itu tapi iku kan kasusnya kasus lali. Napa? Lali. Kuwi kok nanti makmum. Bareng ngono, waduh, ditakoki iki ini kok waduh, duwe masjid urung kebayar. Kok sing makmum sing di toko bangunan dadi entek tertekan secara psikologi. Diriyen ono kiai bangun pondok utange akeh. Iku rawani jamaah mergo sing ngutangi iku teko ning masjid iku. Ya lagi cerita. Padahal ora utang pribadi lho utang. Walhasil itu bolak-balik sesuk sing ngutangi ku matur. Ya iku kula tekon badhe ngebrokno, masyaallah alhamdulillah. Ya iki rawani jamaah mergo sing ngutangi iku teko. Mulane kiai aja pati diutang mergo kok ruwet. Misale koyo ngene iki kula diutang Kang Ali supaya ngaji agak wani. Anu kula mboten purun diutang ruwet napa? Ya ditakdir ora apa-apa, nek iso aja lah napa? Ruwet. Nek kowe ora apa-apa ki cilik ora apa-apa. Cara jatuh ya ora ngefek napa? Nah, dadi eling-eling ya. Jadi sampean nak takok, kena apa riwayat Quran kok kudu mutawatir? Bayangno misalnya tiap ormas carane salat beda, kayak apa tersiksanya kita? Wong paling bodoh, terkenal paling bodoh ning kampung, nak salat dhuwur ya 4 rakaat. Profesor ya 4 rakaat. Sing milih 01 ya 4 rakaat, milih 02 ya 4 rakaat. Seneng lah artinya karena kebenaran ini masif kita iku seneng. Tapi nak kebenaran gak masif kene ya melok repot, napa? Kene melok repot. Nah bayangno nek iku terjadi ning Quran. Terus Qurane wong Maroko ngene, Qurane Indonesia ngene, India ini kan yo bingung kan ngene. Hanya karena dulu-dulunya riwayatnya tidak masif sehingga tidak ada konsensus publik untuk menentukan pilihan kira. Paham nggih?
Wis kira-kira ngono, dong ya. Nah, kok pinter sih, pinter. Alhamdulillah. Lah anak ngono diarani sab'ah iku mau istilah tok. Mosok murid Nabi mau 7. Mosok rawine mau 7. Dong ya. Ngono kok angel temen nerangno kudu sampe kene mubah. Amit tenan nerangno kowe. Aku ngisik sering ngono takok. Ih maksude sab'ah wis ora bakat alim jo takok ruwet. Ngomong kaya rai-rai ini nerangno wis kudu mubang. Nanti kene kesel lho. Dong ya. Dong ya. Jadi kebetulan hadis ya padha. Sebetulnya ilmu ini ilmu umum. Di ilmu hadis an Abu Hurairah. Itu jenenge waqi'atul hal. Ya mulane wong kudu ngaji usul fikih. Usul fikih itu tahu analisisnya. Fal qaulu fil ahadits as-sahihah. Waqi'atul hal atau waqi'atu ainin. Misalnya ngeten ya, Rasulullah kebetulan ketemune iku Mu'ad. Ya Nabi mesti ngendikane ya Mu'ad inni uhibbuka. Fakul dubura kulli sholatin to fala tad'anna dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Ya Mu'ad, aku iku seneng kowe. Kata-kata Nabi jelas ya Mu'ad inni uhibbuka. Terus kowe misale sok-sokan alim, tapi jelas goblok lah. Terus kowe muni ngene, hada Mu'ad rajulun khassahu Rasulullah bil mahabbah. Ya gendeng kowe. Ora terima goblok gendeng. Dadi sing disenengi Nabi Mu'ad tok. Ora ana hadis ya Abu Hurairah ini uhibbuka sing ana ya Mu'ad. Terus Umar gak mlebu, Abu Bakar gak mlebu, sarap taubat nonton yakin taubat. Iku jenenge waqi'atu ainin kebetulan di konteks hadis iku sing ngaji pas iku Mu'ad. Ya akhirnya Nabi ngendikan ya Mu'ad. Tapi itu tidak mengurangi dan tidak mengganggu bahwa semua sahabatnya Nabi semuanya adalah dicintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi lafadz disebut itu tidak jaminan mentaksis. Kadang waqi'atu ainin apa waqi'atu ain. Memang saat itu yang terjadi seperti itu. Padha Rasulullah dahar kurma. Rasulullah dahar zaitun. Rasulullah dahar apa di Mekah. Iku jenenge kutu tilkal bala. Nabi dahar makanan yang menjadi kekuatan tren atau model makanan di Arab. Mulane Imam Syafi'i ngendikan wajib zakat iku kuti ahli barat. Orang ngikuti apa sing tahu didahar Kanjeng Nabi. Lah saiki wong melarat Indonesia terus mbok zakati kurma penuntune do linu tapi ya wis beras iku. Malah mules kabeh malah. Mulane digenti apa yang didahar Nabi di Mekah mbek Imam Syafi'i disimpulkan iku jenenge kutu bala. Dan saiki disesuaikan sesuai negara masing-masing. Lah nek nyesuaikno ning Arab ya saiki rong Jumatan ngenteni kok jam 4. Mergo nyesuaikno Arab. Lah jare Mbah Mun, nak bodoni iku ya sing rada ilmiah. Jare Mbah Mun nak guyon. Ana wong sok-sokan wali tapi ra wali. Nak wali tenan ra apa-apa, sok-sokan wali tapi ra wali. Bareng setengah siji bubaran Jumatan Pak Mukhlis ditakoki. Mbah kok ora Jumatan? Aku wis bar Jumatan ning Mekah, Jung. Jare Mbah Mun cerita. Wali kok bento ya. Setengah siji ning Mekah iku jek setengah 09.00, ora ono Jumatan. Nak badoni iku ilmiah sithik misale engko Jung aku Jumatan ning Mekah. Nak muni engko rada pantes, no? Muni wis bar. Setengah 09.00 sudah sik ngopi, Mbah. Mergo kene iku terpaut dong ya. Jadi kena bodoh niku sing ilmiah. Lah ngono iku wong desa sing ngandel iku wali nek Jumatan ning Mekah. Ditakoki kalimatnya menulis bar Pak Mukhlis. Mbah ora Jumatan. Aku wis bar kalimatnya iku ana kata bar lho samare kasus iku kata bar lho. Aku bar Jumatan ning saiki setengah siji ning Mekah kira-kira setengah 09.00 ya. Kacak patang jam pinten? Setengah 9. Nah setengah 9 yo cleaning service cek ngresiki Ka'bah jadi toto sound sistemnya jadi dites. Lah nek bodoni kok kaya apa utang bodoni iki sing pinter kok. Misale santriku akeh pembangunan kok ngadat iki piye. Kesamong Husnudzon iku wajib, mulane ora usah survei. Boleh Pak Ulil. Enggak bakat punya santri banyak. Enggak bakat punya santri. Ngene uang. Santri akeh ono sing mergo anake kiai ini mergo mantu, sing jalur pintas ku mantu. Paling cepat.
Ini itu Pak Mulis, menantunya Pak Iskandar jadi kiai sih, kiai tenan, tapi dibully konco-koncone. Paling rusak banyak, jadi kiai ketemu konco itu rusak. Sing dieling-eling ku zaman dhisik. rusak. Ketemu suudon berdata itu rusak. Iya kan. Suudone konco kan berdata, wong duwe. Nak wong jaba suudon kan tanpa data. Nak suudane kanca iku. Suudane kanca iku suudon berdata. Apa? Akurat. Untungnya padha wae dadi akhire padha ra. Padha ra dibuka wong padha wae. Ya eling-eling ya, dadi sampean ben ngerti. Kanca-kanca sing fanatik sab'a iku ngerti ya, sab'a iku mu'ibaratun anil tausiah, anit tausiah. Karena gak mungkin ketika Rasulullah maos Quran kok pendengarnya hanya 7. Kemudian setelah itu rawinya 7 lagi sampai kita 7 gak mungkin. Mosok muridnya Mbah Munawir Mbak Rawani itu kan mboten mungkin. Cuma yang kita kenal beliau ya sudah kita nyebut beliau. Kebetulan kenangan kita semua dengan beliau ya sudah. Mosok muridnya Mbah Karim Lirboyo mau Mbah Mun. Kebetulan kenangan kita ngaji sama Mbah Mun ya kita sebut guru kita Mbah Mun, muridnya Mbah Karim Mbah Mun. Karena itu yang punya kenangan, tapi muridnya ya ribu. Ya sama kenangannya kita ngaji sama Mintoriki Utsman, paham ya? Setelah Utsman Mintoriki Abdurrahman As-Sulami, setelah itu Mintoriki Asim yang meriwayati Hafiz. Ya, terus sampai kita, misalnya kita akan punya sanad semua ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya sudah kira-kira gitu. Lah itu paling gampang. Nggih, paling napa? Analogi paling napa? Paling gampang. Mulane kata tenggene fatwa-fatwa niku. Kula niku mboten jarak ya. Tapi bakat soleh, ora jarak lah bakat soleh. Kula niku anggere tanggal Arafah ya aja mbok nut ya kena ora ya kena. Padha mergo aku pas nglakoni iku ora berdasar ilmu ya ora berdasar referensi, berdasar insting kesolehan. Wah sing ngono kok angel. Berdasar apa? Naluri kesolehan. Pertama ya rasa takbiran. Cuma wong saleh kan dibakat nih Hamdani. Wong saleh ku ora itu. Iku walhasil iku kok ora enak maksudnya Yaumul Arafah kan yaumun sing mujabut doa. Kok ora enak misalnya Arafah kok turu pokoke ora enak wae. Ora enak wae. Walhasil bar dhuwur iku itikaf. Nggih teng ngene pondok kula kadang teng sareane Bapak itikaf maos Quran. Mboten donga klenik yo akeh mboten wis maca Quran nggih. Pokoke normal kadang nggih sinau. Ya perlu dicatat, tirakat kula mboten sinau nggih maos Quran. Ziarah arang-arange jalukane aneh-aneh. Walhasil iku ya nyaman ae ketika ning Arafah iku wukuf. Kita ikut napa wukuf. Wong al-ardu ardullah. Cara Allah melihat Arafah mbek Indonesia wis padha wae mergo nadzurullah tidak terbatas. Wis. Terus ning ati ku janggal. Apike ku bar zuhur kan yaumul Arafah kan dimulai ba'da zuhur. Tapi pertanyaannya habis zuhur versi kita apa versi sana? Nah, versi sana kan kene itikafe berarti jam 4. Terus malaikate iku ngikuti ndi ngitung wong muktakif ning Arafah berstandar Mekah apa Indonesia. Ya kepikiran iki cerita naluri kesolehan iki cerita naluri kesolehan. Tak jajal baru zuhur. Tapi mesti kepikiran apa apike jam 4. Bareng tak jajal jam 4. Nuraniku berontak. Ya ora ya segamane wong kowe wong Indonesia ya bar zuhur wae, itikafe baru kowe ditakdir wong apa? Misalnya anak nuruti zuhur anak Arab, zuhur kita jam 4. Ya ora. Engko subuh jam piro? 10 lah ngajak sesat bareng. Kabeh ngaguran. Nak kabeh ngaguran Mekar sesat kabeh perkarane apa? Subuh berarti jam piro? Jam 09.00 jam piro? 09.00 ya? Nak dhuwur. Ora kacak 4 jam. Jam 4 jam 5 ya. Wah, ya ruwet. Singkat cerita kalau nanti buat jarang mau kitab wali-wali. Ternyata wali sak dunya itu duwe adat takrif. Takrif itu tidak ikut haji tapi memperingati Arafah. Aku maca iku seneng. Padahal aku sedurunge maca tak lakoni. Malah aku cerita nek kowe wong saleh tenan di insting kesolehan. Ya maksudnya ngenyek wae iki aku cerita wae.
Cerita pengen nyak wong nek ora bakat saleh yo ora di insting kesolehan. Nek ora diwamuk dikandani ngono yo ora ro. Ruwet lah, intine ruwet. Karena kene iku cara naluri kesolehan niku ya Allah wong sak donya wali-wali abdal aktab wong sak donya kabeh donga ning saat itu. Berarti jam itu jam sing luar. Melok lah, melok nang kene, melok. Perasaan itu mesti ngono. Mesti cerita perasaane wong saleh mesti ngono. Ana sing tau ngono ta urung? Ya berarti orang saleh kabeh. Pasti perlu ditingkatkan apa? Kesolehan. Poso, poso kan arep-arep buka mergo. Maksudnya kan ana fatwa resmi berarti gak krana insting kan fatwa resmi nak poso dina 9 iku nglebur dosa, ngrasa dosa akeh melok kan ngono. Jadi semangatnya kan mergo ngrasa dosane akeh. Tapi perasaan kita itu kan koyo ra enak lho Mas. Mosok pas sak donya itu. Meskipun banyak ulama juga yang fatwa ngono iku bid'ah, tapi sing darani bid'ah iku mergo enggak siap kalau seperti itu jadi syariat. Tapi kalau ada orang punya rasa seperti itu dan ibadahnya normal, ya monggo mawon karena barengno rasa Arafah, napa barengno rasa Arafah dan setiap daerah harus disesuaikan dengan daerah masing. Ya logikanya gampang tadi. Kalau kita menyesuaikan Arab Saudi berarti bukamu jam 10 bengi, ya repot. Paham ya? Malane wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani qaumi. Kalau kita orang Indonesia ya sudah anut fatwane Imam Syafi'i disesuaikan negara masing. Misalnya kutul balad kita beras zakate nggih. Beras, sedekahe ngangge. Misalnya dulu Rasulullah sedekahe nganggo dinar, dinar itu uang emas. Terus kowe mau sedekah mergo duweku rupiah, Rasulullah sedekahe mbek dinar ya ruwet. Pak, terus petani mbok sedekah jubah ya bingung petanine tak nggo apa. Ape nganggo kok dianggap kiai kan ya ora wani nganggo. Ya wis wong Indonesia sedekah hem ngono apa? Nabi dhisik sedekah nganggo dinar, ke Indonesia sedekah nganggo rupiah. Lha kok Nabi riyen seneng dar akit-akit semacam keju susu kering. Untuk susu kayak susu kering kayak keju jere lebus. Ya ruwet. Kula sering ditamu desa, karepku yo engkek nek tak sugih sing rada apik ben tau mangan. Jebule malah, Gus ngeten niku kula kudu muta-muta. Aduh. Sugih tuwelo iku entek telu ora murus. Dikek keju sithik murus. Ya kene kan akhirnya dadi kiai iku bingung ora dihormati karepku ora wong desa, kancaku zaman mondok ning sarang mumpung dolan tau mangan keju dereng, tak kei. Karepku iku ya menghormati. Jebule malah murus. Langsung gawe telo entek telu Kak. Murus. Weteng Jawa tenan iki. Ya akhirnya kene fatwa yo kutil barat. Lah nek delok ning hadis misale syarriku au gharibu. Nabi itu posisi ning Madinah. Iku nak ngendikan, "Jong kowe nak nguyoh, iku aja sampai madhep Ka'bah ya aja membelakangi Ka'bah." Ya karena Nabi di Madinah ngendikane kowe madhep ngulon utawa madhep ngetan. Karena di Madinah dengan cara itu tidak menghadap kiblat, tidak mungkuri. Tapi nek ning Indonesia malah pas. Nah, misalnya hadis iku mbok waca ning Indonesia kacau kan? Jong kowe nak nguyoh iku dawuhe Nabi syarriku anggo ribu nak marah madhep ngulon ya madhep. Wah. Ya. Wah, kudu di pondokno meneh ya. Iku nak dadi khatib tak lorot yakin. Jadi kabeh hadis itu disesuaikan karena mau ndak mau. Mulane kula nate dikandani ulama top. Kira sebab Indonesia alim. Sebabnya napa iki? Mergo Indonesia iku ana mirip Arab, yaiku padha-padha diliwati khatul istiwa, garis khatulistiwa. Sehingga ada model tulu samsi matahari terbit, ada model hurubus samsi matahari terbenam. Jajal ke maca takrib ning gone kutub, nak ra diguyu muridmu. Waktu subuh iku nak srengenge wis methek iku entek. Waktu asar nak srengenge wis surup entek. Jare murid-muridku, guru ngomong srengenge niku ora ono, Pak. Mbok bakas. Waktu duhur zawalus samsul srengenge nek setengah tengah terus mulai rodok ngulon lingsir srengenge ora ono Pak bekas.
Lah ning Indonesia itu diuntungkan kita maca takrib itu surah gambaran itu masih ada. Ana tulu usamsi, ana zawalus syamsi, ana hurubus syamsi. Nah jajal kowe ngorek kitab ning gone kutub. Sing ngaji wong suku Eskimo wong ngaji. Qala al-musannaf rahimahullahu taala anhu. Wa awwalu zuhri zawalus syamsi. Wah kasar kayak gini, kemudian templengaan kafe, sering gini di, sering gini. Terus wa akhiru waktil asri hurubus, sering gini nanti. Ya jadi ngaji, walhasil kula suwun kebenaran harus kesimpulan ngaji saat ini napa kebenaran harus diperjuangkan secara napa masif. Lan kula seneng mbek wong Indonesia kula seneng. Wong paling goblok, ora ro nahwu, ora ro sorab. Niku macane Quran iku bener. Mergo memang riwayatnya tunggal. Saya ulang lagi riwayatnya tunggal. Niku tiyang Timur Tengah iku kagum mbek Indonesia. Wong Arab iku nak sing roh nahwu sorab ya sing alim. Nak wong Jawa gak, paling bodoh lah ya roh. Mergo dekne nak diapalan iku tunggal. Gurune kereng ora karuan, nggo pecut, nggo penjalin. Ya contoh gampang misalnya ngeten. Cah cilik utawa wong desa utawa wong tuwek sing goblok sing ora roh apa-apa. Iku nak maca ya at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Wong Arab sing ahli nahwu ngerti at-tahiyatu rafa' mergo mubtada. Al-mubarakatu rafa' mergo sifat. Sak teruse sifat kabeh. Mulane sifate rafa' nggih melok napa? Rafa'. Wes ngono. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasul. Isime anna ya pancen nasab. Rasulullah khobar ya rafa'. Gua, wong Indonesia pinter kabeh, mergo nahune bener kabeh. Mergo hafalane ya iku. Nggih hafalane nggih iku. Rabbana lakal hamdu. Berhubung alhamdu mausuf ya mil'us samawati. Nak diwaca mil'u berarti sifat, nek diwaca mil'a berarti napa hal. Samawati nggih dojer jan mudhof ilaih. Wal ardi atafnu mudhof ilaih wal ardi. Kulo nate ditangkleti tiang-tiang Timur Tengah. Wah ahli Indonesia itu jari luhote jayidah. Tak takoki kena apa? Saya belum pernah dengar orang Indonesia salah nahwu. Lah ukurane apa? Jare nek pas salat ku bener. Ya aku ya muni, iya alhamdulillah pinter kabeh. Aku ya muni. Wong diarani pinter kan gak perlu diluruskan. Nek kowe diarani pinter gak perlu di Nah diarani goblok tak bantah tenan. Diarani pinter. Artinya gini, kebenaran itu harus masuk. Nggih kebenaran itu harus. Tapi kalau kita mentoleransi anak-anak kita, pas maca Fatihah Pak Mukhlis macane alhamdulillah Rabbul alamin. Kita toleransi kesalahan itu. Terus anak ini suatu saat dadi imam ning Sragen atau anak ini suatu saat dadi imam ning Solo Tigo ning Jakarta. Terus jadi model baru dalam Islam ada pembacaan Rabbul alam. Itu kalau kebenaran tidak nopo masif. Tapi barokah masif jahiluhum wa alimuhum ghaniyuhum wa faqiruhum. Paham ya? Sing musuhan, misalnya Kang Ali lagi mangklan mbek Hamdani. Ndekne tetep maca Rabbil Alamin. Musuhe ya maca beda partai, beda presiden tetep Rabbil. Ora kok pepe beda pilihan. Nek kowe Robbi, aku Robbu. Kayak cerita ana dua mubalek dari usmat yang berbeda. Ini tapi urusan pidato ora apa-apa lagi. Sing kita assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rada engkek ditambahi taala. Sing kedua iku mubalik sing kedua iku beda ormas mek sing iki. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh. Saking makele iku butuhe kembar. Ora kan warahmatullahi taala bersih tok. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala. Bayangno iku nak ning Quran. Kaya apa? Ya dadi walhasil itu Said Muhammad kepen nglurusno kowe aja geman darani hanya qiraah sab'ah karena itu bahaya kamu membatasi ruwatul Quran, perawinya Quran jumlahnya terbatas. Padahal ruwatul Quran harus jumlahnya besar. Dan besar ini harus sama. Lane barokah niku alhamdulillah teng Indonesia ku barokah. Wis mau, wis cocok ra cocok wis kabeh muni iya kana abudu wa iya kana stain wis cocok. Paling bedane iku ana tarawih 5 menit. Ana sing 7 menit, ana sing gaya khataman, bareng gaya khataman jebule bantah-bantah. Imami ngelingi inna rabbaka hakimun alim. Sing makmum gak trimo alimun hakim. Bareng bantah delok nak ra ngandel.
Padha amatire, engke-engkean apa? Maca Quran apa? Khataman. Bantah-bantahan terus. Pertama ya apik, diwaca Arabe tok. Nek diwaca Arabe tok tidak membatalkan apa? Salat karena kalimatnya masih kalimat Quran. Bareng bantahane serodok sengit, delok nak ra ngandel. Lah iku wis batal salat iki mergo wong sapa. Tapi nak inna rabbaka hakimun alim dielingno alimun iku buntabantan ngono sik gak apa-apa kan sama-sama kalimat Quran. Meskipun kalimat itu tidak di ayat itu. Mergo resikone wong ngapal kan mengelulang lafaz yang pernah ada. Mulane kados kula nu niteni, salah wong ngapal Quran mubalek niku, sik kiai sing pidato kula niteni. Nak salah wong ngapal pasti ada pola lafaz yang sama. Sak kliru-klirune wong ngapal itu nak salah pasti ada lafaz yang sama. Kebetulan enggak di surat itu saja. Tapi pola lafaz itu ada. Ada maksudnya. Tapi nak wong rapal ya salah tenan, ora salah main-main. Terjun bebas lah. Paham ya? Wis mesti ora kok mungkin, wis teoriku ora ngarah salah bab iku. Survei membuktikan salah wong apal. Misalnya ning juz 1 kan waqula minha raghadan haitsu itu. Maka nek juz 8 faqula min haitsu. Kadang terus gaduh-gaduh juz 1 di talfek ambek juz 8. Tapi pola itu kan ada. Ngono, maksudnya pola itu ada. Iya ning pas surat itu salah kan. Kalau misalnya huda wa rahmatan lil muhsinin, kadang lil muttaqin. Iki pancen yo tau lil muttaqin, yo tau lil huda wa busyra lil mukminin. Mulai plengaan iku. Sing sitok lil muhsinin, cicik lil mukminin. Tapi saya pastikan nak wong ngapal Quran pasti polanya itu masih ada, meskipun tidak di surat itu salah, tapi pola itu masih ada. Ya sekamane wati ini diakhiri wal asri lah contoh paling gampang. Wati ini wa zaitun bareng ilal ladzina amanu wa amilus sholihati wa tawassaw. Cari makmum wah ini Quran model baru. Kepalanya watin akhirnya kombinasi. Karena enggak ya setunggal ida samsu kuwirat kan mesti kadang diterusno sing ida samaun fatran. Bareng ya yual insanu innaka kadihun. Wa ya maghurraka kadihun. Kayak kan polanya ada. Ya yual insanu maghurraka bi rabbikal karim tapi malah innaka kadihun. Jare murid. Ya mergo titenene pola itu memang ada ya yual insanu sing maghurraka ono sing innaka kadihun. Tapi nak salah wong rapal. Wah, kacau tenan pancen. Utekku wis radok. Kan kene ora biasa salah nemen-nemen. Nek cara bapak dhisik aku pinter bareng ngrungokno pidatoku dadi goblok. Bapak kan Qur'ane luwanya. Bapak dulu kalau nasihati saya itu ngene, "Jong kowe hafal Qur'an nganti kowe hafal Fatihah." Man kula dalil napa mawon spontan nang turu iku iso. Njen ijazah bapak, "Jong kowe hafal Qur'an kowe hafal Fatihah." Jadi mesti keliru nih wong apal, ya wong mesti keliru aja nih wong. Tapi pola itu masih ada. Tidak keliru nih wong ora, rusak. Ya kan misalnya inna rasul rabbil alamin di sebagian ayat tuh inna rasulah rabbil alamin. Jadi akhirnya jadi ilmu nahwu. Rasul itu masdar, rasul itu. Nah trennya bahasa Arab kalau masdar itu bilafdin wahid apa? Jadi boleh kamu mengatakan Ja'a rajulun adlun, boleh ja'a rajulani adlun, ja'a rijalun adlun. Mergo apa wa na'atu bi masdarin kasira faltazamul ifrada wa tazkira. Jadi masdar itu bentuknya apa tunggal. Jadi satu orang ya ana durbun misalnya, nahnu ya durbun, huma ya durbun. Nah itu Quran pakai inna rasulur rabbil alamin. Padahal itu isinya Musa dan Harun. Paham ya? Tapi tanpa alif tas nia. Tapi ada ayat yang inna rasulah rabbil alamin. Satu mikir ngono mesti gitu. Kok semaan payu ya wis. Ya, karena itu sudah ghalabat alaihil ismiyah, sudah diismiyahkan. Kalau sudah diismiyahkan berarti dua ya harus bilang dua. Kalau satu ya satu. Makanya di Quran dua-duanya pernah dipakai. Makanya kalau Imam Sibawayh kagum Quran itu dari sisi itu. Quran pernah ngendikan inna rasulur rabbil alamin untuk Musa dan Harun, juga pernah ngendikan inna rasulah rabbil alamin. Jadi masdar itu boleh. Mulane kalau anak kula namanya tasbihan sedanten. Sing wedok lah nggih tasbihan, mboten usah tasbihah pakai tak. Karena bentuknya napa? Masdar. Masdar itu bilafdzin wahid. Lah kayak gitu kan
Tapi serah kelasmu lah sinau nganti. Ya mau cerita ae ben sawangane ngaji iki ngaji ilmiah jadi tak angkat harkat dan martabat no. Tahu harkat dan martabat. Nah kayak gitu nak wong salah. Ya misalnya cerita Nabi Musa bi Harun kan dibaleni bolak-balik. Ya piye gitu jadul. Inna Rasulullah fa'tiya fir'auna faqula, kadang fa'tiyahu. Kan ada fa'tiya fir'auna sebagian surat itu. Fa'tiyahu. Eling taradan. Pengasuh kan ada fa'tiya fir'auna faqula, ada yang fa'tiyahu. Yo. Ojo budana lho, ojo pepeh. Kan ada fa'tiya fir'auna, ada. Eling taradan. Ya ada ya? Oh ada berarti eling. Nah kayak gitu. Engko nek wong apal iku mesti sing wayahu terusane sing fir'aun ngono lho. Jadi terusane kombinasi. Dan itu mungkin karena hafalan kita banyak. Wis jajal misalnya itu samsu qiratu idzan nujumu qadarat ujug-ujug fa idza ja'atis sakha. Mbah waya tomatul kubra mbocok wis utang jatuh tempo wis ruwet. Tapi polanya orang hafal pasti ada kesamaannya. Pancen ya ono tenan fa idza ja'atis sakha cuma ra waya iku ngono lho. Tapi kan memang ada betul napa? Dong to iku. Kira-kira ngono angel temen rang napa kowe. Ya tadi ngaji hari ini diketahui napa sab'ah itu namung napa istilah. Jumlahnya tidak harus 7. Makanya terus kados Mbak Rawani ketika nulis sab'ah ditambahi qiraah napa asyra, qiraah arba'ata asar. Nggo nunjukno bahwa jumlah 7 itu hanya ibaratun anit tausiah. Ya napa ibaratun anit tausiah. Ben pembacaan Quran luas. Tapi luas wae berdasar riwayat. Buktinya apa? Ada qiraah sab'ah. Nyatanya polemik dalam Malik yang ma'ruf hanya 2. Malik Yaumiddin bil maddi sama bil qasri. Yang lainnya itu riwayat syadzah kayak Malaka Yaumiddin itu syadzah itu enggak masuk. Tapi apapun itu enggak sampai 7. Paham ya? Enggak sampai napa? 7. Maksud saya pinter. Kulo jan seneng mulang iki seneng. Wis kira paham lah. Dadi kok nak kira paham, nak nasibku apik ngene, nak nasibku apik. Wah, Gus Bak mulane kelas tinggi. Mulane aku ora paham, nak nasibku apik. Nak nasib elek, mari mulange bulet, mulane ora paham. Dadi wong iku ya saenake dhewe, dipek menangi dhewe. Nak lagi seneng kiai, iku nak ndekne ra paham nyalahno awake. Utekku gak cukup. Mergo kiyaine mulange kelas tinggi. Iku nak lagi seneng kiyaine nyalahno awake. Tapi nak lagi seneng awake mulange iku metodologine gak pas. Orasinya ada ilmiah. Mulane aku ora paham. Padahal asline mergo gebleke iku. Dadi wong dipek menangi. Kayak bojomu merengut. Nek kowe sadar kan pancen yo kurang blonjo tenan. Tapi nek kowe egois, gak taat mbek wong lanang. Wong lanang teko kesel-kesel merengut. Lah jan kesel untuk apa ora diperenguti. Tapi orang itu kan cenderungnya subjektif, no? Wes saiki nak bojomu merengut, kowe pertama pikiran nyalano bojomu ta nyalano awakmu? Awak. Iya biasa. Lho nek kon pancen salah tenan, bocok. Bakat saleh. Apa? Bakat saleh. Oh, bakat saleh. Tunggale wali Kang Ali. Ana wali ku salat lali. Lali tenan. Sujud ora barbar, tapi terkenal wali tenan wong iki. Iku sak masjid, iku sepakat masyhulun billah. Gus sujud terus eling pangeran lali Pak Mukhlis nganti ra ngadeg-adeg. Wong sepakat masyhul billah. Yo tenang. Sampai muridé sing ning safawal, "Yi, sampun." Bareng dekne ditakoki, "Ka'anni ra'aitul jannah wan nar." Terus wasi. Akhirnya baru rapat, ngapunten jenengan pun mboten sangi mami malih. Tak sujud mboten bar. Lho tapi wong iku terkenal wali. Karangane kitab kuwadah, kula kenal tenan. Tenak kowe nek lali, utange pinten ngantos. Utange pinten iki kok ngantos njaluk pangeran ngantos. Jebule tenan. 2 dina malih omahku disita. Lho. Dadi padha-padha sujud suwi iku ya tepak-tepakan. Dan ngono iku publik ra iso dibodoni. Nak iki husn
Wis aja jajal misale kula ngimami lali, kula mek Hamdani mesti wong khusnudon teng kula. Niku wis ora iso. Kan pasar gak bisa dibohongi cara ilmu ekonomi. Pasar gak bisa di kayak aku maca kitab salah, wong mesti keyakinane sabkul lisan. Nak Hamdani ora nyalah. Nahune kacau. Padahal asline ya menungso, kadang ya salah tenan, no? Tapi pasar wis kadung iya pasar gak bisa dibohongi. Nasib baik. Niku kula kenal wong terkenal wali karangane kathah. Lha niku pas nyuwun sewu Kubela wafat ini Pak Mukhlis. Kubela napa sebelum wafat. Niku muridnya kanthi mangkel. Ya mangkel tenan arep mangkel. Nak koyok kowe misale pikun mesti ele mangan, rokok, terus apa wis ora penting-penting. Wayo. Perkara kesampean. Nyindir sapa? Gusti. Sonyowani. Iku Kang Ali, bar salat zuhur. Iku angger bar salat, ini mami muridé. Engko bar 10 menit. Jo ngaku wis salat ta urung? Nek salat meneh salat. Nganti ora pondok santri ndelik. Perkara mesti ngajak salat. Dadi wong nak wali, iku pas nyuwun sewu pas mulai lali wae ilinge iku. Tersiksane ya wis salat ta urung wis salat. Nak kowe kan gak tersane wis mangan to, mulane ana wong desa iku, "Cung aku urung mangan." Empun bawa empun mangan, urung cung urung mangan mesti ngono. Tapi nak wali kok, "Cung aku mau urung salat." Aku urung deres Quran. Mulane sampean Hamdani nak pikun titeni ya ukurane ngono gampang. Mulane agar bar aku ngaji kok pura-pura ngono ya hebo ora. Mergo diwarai carane. Dadi niku napa? Wong nak wali iku beda orientasine. Dadi sujud iku ya akhire sing soft awal ya batal, sak masjid batal kabeh. Terus rapat dijaluki sepuro, yai jenengan mboten sang imami bali. Niku wong saleh iku ra iso mbayangno ing kitok sangka munajat mbek pangeran. Ngakhiri ora iso. Jadi Rasulullah itu sebetulnya kula nanti diceritani bapak itu punya guru wali. Nak cerita, Said Ali Zainal Abidin salat tuh 1000 rakaat. Iku ora kok kepengin salat ping 1000 nggih mboten. Pas setelah selesai 2 rakaat. Alhamdulillah ya Allah ketika orang lain nikmati maksiat, orang lain nikmati harta benda, orang lain nikmati halal yang duniawi. Kula kok jenengan takdir nikmati salat. Sebagai bentuk syukur kula salat malih. Akhirnya salat. Bar salat ya Allah, cek enake salat. Ketika orang masyhul bidunya, masyhul bima la ya'ni kula salat malih. Ngerti-ngerti ku ping 1000. Nak ping 1000 mu kan ibu-ibu niru akhirnya ya ora kuat kan. Iya, mergo gak in. Kula ngrasakne nak teng sinau, misale kula sinau itkon. Kepengin roh perbandingan ning Al-Burhan, ngerti-ngerti yo dalu. Mergo yo asik ya sinau. Timbang bakas Hamdani atau bakas Siro Asabah kan. Jadi ya kira-kira seperti itu. Mulane mereka itu gak krasa salat suwi lah. Tiang sing sujud nggih ngoten. Ya Allah, kula kok berpegangan mbek makhluk ya mati ya lara ya setru. Wong kok berpegangan makhluk. Misalnya apa percaya duit iku ya mata dunya. Pokoke suwe-suwe iku ya asik. Semoga hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Bayangno ning akhirat iku ora ana manusa, ora ana dhuwit, ora ana pangkat, ora ana presiden, ora ana menteri, anane amal akhire wedi. Nah orang-orang seperti ini itu sebetulnya ya asiknya seperti itu. Lah terus dia ini sujud, ora ngerti nak gurine makmum ribuan Jumatan. Lah nak sujud kan gak mau jaga pesona lah imam. Wah. Jaga istiqomah dan konsisten. Jadi ibu-ibu suwi mergo ngerti, nak celungap-celungup ora pantes. Nak salat ning omah coba bareng imam ya apik. Ono-ono ae. Apik di pas ngimam Mbak Farid umume wong. Luwe apik ya? Mergo pas salat dhewean, Allahu Akbar. Nak pas ngimami sopas, iki sopas. Oh iso. Ono-ono wae. Ono-ono wae, no. Jare wong sing wis ngalim suwi, ono-ono wae maksudnya. Pancen ribet dunya ku ribet.
Wis pokoke saiki ngerti yo nak Quran sing disebut iku jenenge waqi'atu ainin apa waqi'atu. Jadi misalnya kados kula lah. Kenapa saya menyebut guru saya Mbah Maimun? Ya memang kebetulan saya ditakdir muridnya Mbah Maimun. Mbah Mun muridnya Mbah Karim. Tapi jangan katakan muridnya Mbah Karim hanya Mbah Mun. Ya kebetulan kita punya kenangannya dengan. Tapi tetap tidak membatasi jumlah yang besar. Waktu gale Nabi kebetulan sing didhawuhi Mu'ad ngendikane ya Mu'ad inni uhibbuka. Tapi apa Nabi hanya mencintai Mu'ad? Tidak ada orang yang waras bilang demikian. Orang pasti tahu semua sahabatnya Nabi semuanya dicintai Nabi. Cuma yang kebetulan saat itu sing wonten sinten? Mu'ad. Iku jenenge apa waqi'atu ainen apa? Ya sama, qira asab'a itu kebetulan yang nekuni qira secara disiplin itu 7 dan kebetulan kita punya kenangan ya sama ulama 7 itu. Tapi tanpa menafikan yang lain. Ya itu mirip dalam madzhab fikih 4. Kenapa sih fikih ribuan? Mulane dawuh Imam Ghazali sebenarnya madzhab ya ada hanya 4. Mosok Imam Syafi'i jadi madzhab kok gurunya ndak kayak Sufyan bin Uyainah, Sufyan apa? As-Sauri. Mosok muridnya jadi mujtahid mutlak kok gurunya ndak. Ya tapi yang ditakdir bukunya terbukukan Tadwin Mudawwan yang teruji punya pengaruh besar itu Imam Syafi'i. Ya sudah kita anggap ya Imam Syafi'i saja gurunya tidak kita hitung kayak Sufyan bin Uyainah, Sufyan apa? As-Sauri. Tapi sebetulnya beliau dapat ilmu itu dari siapa kalau tidak dari guru-gurunya. Itu jenenge waqi'atu ainin. Nggih eling-eling ya. Terus mriki diterangkan seperti sab'ah itu tidak khusus sab'ah tapi juga ada yang di luar napa? Sab'ah ka qiraati Yaqub wa Abi Ja'far wa Syaikha wa Syaibah napa wa ghairihi. Micak ana kata napa? Wa ghairihi. Wa ashahul qiraati utai sasai pira-pira qiraat apane sanad dan sanad iku Nafi' wa Asim. Jadi dianggap sanad paling sahih niku Nafi' kalian sinten? Asim. Wa afsahuhuma utawi fasih-fasih qiraat iku Abu Amrin wal Kisai. Tapi yang dianggap paling fasih memenuhi kaidah Arab niku Abu Amrin mbek napa? Kisai. Kados sampean nak maca biasa. Wallahi rabbina apa wallahi rabbana? Gak kira kita apa? Apa lil? Wallahi rabbina. Di pengasuh asidikiyah nak salah isin ngarepe wong akeh. Gak kira kita wallahi napa? Rabbina ma kunna musyrikin. Nek Imam Kisai macane wallahi rabbana. Mergo nek nak maca iku wallahi demi Allah, rabbana duh. Ya ketoke cara logika. Tapi sanad tetap sanad lho. Maksudnya Imam Kisai ora kena dibantah. Kira-kira pas iku kan kowe matur ning pangeran. Tak baleni pas iku kan kowe matur ning pas matur pantese nida apa sifat? Kira-kira kowe. Nah, mulane wallahi rabbana. Dene macane ora wallahi rabbina te wallahi rabbana te wallahi demi Allah. Rabbana duh pangeran kita. Tapi kita sanate rabbina iku kudu rabbina wong sanatem rabbina. Tapi kita Rabbina ya ora salah, mergo wawahi demi Allah. Allah iku sapa? Rabbina. Mergo pas iku ndekne kepengin membuktikan nek ndekne ora syirik. Mulane terusane makunna napa? Musyrik. Tapi secara sanad akurat Rabbina. Tapi secara nahwu dianggap afsah Rabbana. Iku tapi yo teori kira usah melok. Iku omongane wong alim-alim kira usah melok-melok. Ya mau cerita ae berhubung maca tak terangno ora kok aku setuju kowe melok-melok. Ben rusak tapi ya dunya ke melok-melok. Paham ya? Mau cerita ilmu ora kok terus nglibatno sampean apa? Buat qiraah. Yo gawe buat qiraah atau mengkaji. Yo wah rusak kabeh. Modal nyai mantu ae gawe macet. Robot. Jaga kualitas ya. Tapi ra apa-apa, mantulah anak kualitas ya ra apa. Banyak pondok yang besar karena apa? Mantu. Al Munawwir sing top ya Bali Maksum iku mantu. Di sini Pasuruan Lirboyo roe dene contoh-contone dene golek contoh sing gedene mbek mantu. Oh nek. Wah, keras. Rapya mantu. Pasuruan Pak Hamid mantu. Pak Hamid kan orang Lasem. Lirboyo mantu. Asidikiyah. Wong ora jelas-jelas ribet. Ya tak setuju ya. Sing putra mahkota ya lho ya akeh. Mbah Zubair gedene sarang ya Mbah Mun, putra mahkota. Ya akeh sing gedene putra mahkota ya. Ya akeh. Sausé periode Mbah Makhrus ya putra mahkota terus gak mantu wis. Tapi kan Lirboyo enggak
Ya tapi setelah Mbak Makhrus itu anak semua, enggak mantu. Ya ono maksudnya ya ono mantu, ya ono anak kandung. Sakake anak mantu tok contohnya. Ya tapi contoh mantu ya akeh, contoh putra mahkota ya akeh. Contoh ra jelas ngene iki yo luwe akeh. Tapi ra jelas ku barokah. Cara kula wong ra jelas ku barokah. Barokah Islam ra jelas iku kan Islam nang ndi-ndi. Kan sak top-tope pondok itu kan kiai ini kiai di pondok masing. Barokah ngene-ngene temangsang ning Papua. Bar kerja ning Papua pindah Korea. Ngono iku jenenge tau mondok. Ngono iku ya tetep salat Pak Mukhlis, yo gawe langgar. Kulo di kanca kerja ning pedalaman Kalimantan. Melok kayu lah. Kuwi iku tiap daerah iku ya ndekne gawe masjid. Wah, masjid kula kathah Gus gak ketung. Lah kerja kula kayu. Wis angger manggon ning kono ya gawe masjid. Yo tau urip, nggih urip Gus tak trimo 4 wulan urip Gus. Bariku pindah yo gentina. Ndene jare. Jenengan ketok paling masjide sitok ning desane jenengan. Kula nu lali Gus jumlahe gawe masjid. Kok tiap pindah. Penerbangan iku ndekne pindah gawe masjid. Ya kula nate teng Korea. Tak takoki imam kok fase tak takoki. Ya ning ngene masjid-masjid Korea, masjid sewanan. Korea kan masjid nyewa. Iku tak takok. Mboten nek sewon tesih masjid mun sing masjid sik nyewanya. Kok fase nate mondok Gus 2 tahun, pedotan Gus. Lah kok ijek mikir salat. Riyen kula mbek kiai ora pati seneng Gus. Bareng teng mriki kok eling pentinge ngiyai. Jadi ternyata wong-wong sing tau ngaji ngene iki nak temangsang ning Papua, ning NTT eling Islami, terus yo dadi muassis. Ya, jadi iya nggih, tetep dikholi. Saya misalnya dekne ning Kudus mahjub iki sing top ning Kudus. Pamane ning Rembang istaqbal wa minna. Lha iku nak ning Papua itu kelasnya muassisul masjid. Sadar diri tahu menempatkan diri. Iya. Kak Patio pinter. Lha iku barokah ngene-ngene iki Islam menyebar di mana-mana. Jadi mulane syukur, jadi wong ora jelas syukur. Jadi hikmahnya besar, no? Hikmahnya besar. Wa alam nang ngerti sira anal kharija anisabi anal kharija sak temene wacanan sing metu. Anisabi al masyhura wa ala kismen ing atase rong bagian. Al kismul awal kuma perkara yu khalifu kang bedani apa ma rasmal mushaf ing tulisane mushaf. Fa hadza mongko te iki iku la syakka ora ana kemaman ku mujud fi annawing dalam sakjane kelakuan la ta juzu ra wenang apa qiraatu maca hadza la fi sholati ora ing dalam salat wala fi ghairiha lan ora ing dalam liyane salat. Karena dari bentuk sudah ndak mungkin apa dari bentuk sudah ndak mungkin karena ndak ada dalam rasul napa Utsmani. Al-Qismu Sani, contoh paling gampang niku lah. Kita di semua rasul Utsmani tetap tulisannya wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahum. Terus ada qiraah syadzah tulisannya itu aima nahuma. Itu cocok-cocokno kaya apa kan gak cocok. Wong aydiyahuma kok digenti aima nahuma. Meskipun gak boleh dipakai qiraah ada gunanya yaitu kalau ada maling yang pertama dipotong tangan kanan. Tapi tetap saja secara qiraah ndak bisa. Karena wis ora ono padane blas wong aydiyahuma kok ketulis apa? Aima nahuma. Iki jenenge apa? La yuwafiqu rasmal mushaf atau yukhalifu rasmal. Terus al-qismu sani kuma perkara la yukhalifu kang ora nyulayani apa ma rasmal mushaf ing tulisane mushaf walam tastahir lan ora masyhur fa al-qiraatu maca bihi lan ma wa inna ma warida amistene tumeka apa ma minturuken sing berprodalan ghoribatin kang aneh layu awal kang ora iso dige tetanggenan apa alaiha ing atase turuk ghoribah wa hada utaiki ya daru pertela apa alman nglarang minal qiraati sange maca bihi lan da edon lan maneh wa minhu mastahara wa min hulan setengah sangi kismisani mau te perkara istahara kang masyhur apa animati hadasani sangke mastahara animati sani apa alqiraatu maca bi iklan ma qadiman wa hadisan ing dalam zaman dhisik utawa zaman saiki fa damu ta iki kula wajah ora ana wajah iku maca mari maring nyegah minu saking da wa min dzalika qiraatu Yaqub wa ghairihi at-tambihus salis lan iki sing penting dikaji nggih teng kene bab fikih at-tambihus salis peringatan sing ketiga. Bikhtilafil qiraati sebab bedane pira-pira qiraah ya daru dadi pertera apa ikhtilafu beda fil ahkam ing dalam pira-pira ketentuan hukum. Walihada lan krana ra iki bana bangun sapa al fuqaha pira-pira ahli fikih naqdu wudu ilmal musi ing batale wuduke wong sing didemek wa adami lan ora anane naqdu ala ikhtilafil qiraah ing dalam bedane maca fila mastum aula mastum. Nah kira kita napa? Aula mastum pakai alif ya. Apa dalil? Apa? Aula mastumun nisa. Sebagian qiraah itu
aula mastum. Ya. Nah, terus nyata ndak rungokno nggih. Sampeyan demek wong sing ora mahram niku batal gak cara keyakinan madzhab Syafi'i? Batal. Mergo kita iku macane aula mastum napa? Mulamasa itu maknanya megang, megang al-jassu bil yad, bersentuhan kulit itu namanya napa? Mulamasa. Tapi kalau masun itu kinayatun anil jima. Kalau masun itu memang sampai hubungan intim. Mergo inna wa ta'ala hayyun karim. Allah itu pemalu. Jadi kalau ngeredaksikan jima atau hubungan intim itu biasanya pakai bahasa kinayah. Ya sumume wong priyayi lah. Misalnya ngeten. Wa in talaqtumuhunna min qabli antamasuhunna. Itu kan maknanya bukan memegang tapi jima. Mergo Allah itu pemalu. Maksudnya pemalu itu priyayi. Enggak mungkin ngredaksekno jima dengan redaksi sing vulgar. Makanya redaksinya wa in talaqtumuhunna min qabli antamassuhunna. Jika kamu menceraikan istri kamu dalam keadaan kamu belum menyentuh. Itu maknanya bukan sekedar mencium atau gandeng, tapi apa? Sebelum kamu menjima. Redaksinya apa? Min qabli antamas. Nah, berarti kalau masun itu di Quran malah maknanya jima. Nah, gara-gara Ibnu Abbas macane aula mastumun nisa. Ya sudah yang batal tuh kalau sampai jima, kalau sekedar megang ndak batal. Akhirnya orang Indonesia aku pinter, dakek orang Indonesia. Neng kehidupan normal nyekel wong wedok iku batal, tapi nak pas tawaf mboten batal. Mergo tawaf iku mbayar, nak batal iman, paham nggih? Wes iku kelakuane wong Indonesia ngono kabeh ora janjian. Kula bolak-balik ana wong nangis, mergo darani kajine rasah. Nak darani salate rasah tenang. Mergo salat iku ora bayar. Lho eling to peristiwa riyen zaman peristiwa penentuan Arafah niku. Ketika dihukumi hajine rasa mergo tanggale Arafah dianggap keliru niku. Wah sing nangis kuatah. Perkarane kaji iku bayar. Bareng salat darane rasah tenang ae kan. Kan mboten apa? Bayar. Padahal salat harus ditampa yo ancamane neraka lho. Tapi berhubung ra bayar wis tenang ae wae. Lho kula nate musyawarah muin musyawarah Fathul Muin. Dalah di antara musyawirin ana sing tahu kaji, anak wong sugih terus biasa lah di Indonesia anak wong sugih kaji. Mbok pegawai kaji ora roh Indonesia kaji macam-macam. Utawa adol kaji ku ya men kaji kowe. Kemungkinan kaji bolak-balik iku keramat. Memang dodolane kaji. Utawa pancen bisnise iku kaji. Utawa temu pancen tenaga musiman ya ora roh. Tapi ya kabeh apik lah, pokoke anggere barang apik ya. Apik ora usah suudzon bocah. Ora usah dilatih kok do pinter suudzon piye. Walhasil iku bareng musyawarah. Kula pas iku dereng haji, kula tesih teng sarang. Versi muin ngono iku rasah. Jebule cah iku nangis, kabeh ora ono sing nangis ya tenang ae urung tau kaji kabeh. Cah iku nangis, besar tak takoki. Lha kowe kenapa kok nangis? Kula riyen kaji mboten ngoten Gus, berarti kaji kula agak sah. Lagi sholat rasa ya biasa sholat enteng Gus gak bayar iki kaji. Jujur deh. Lu cara muin ngene iki masalah tak praktekno ya. Tapi kowe aja ngukumi wong liya rasa. Muga-muga ana kawule napa? Muga-muga ana napa? Anggepe ana. Engko nek ora ana tak golek-golekno. Kan syaratnya tawaf iki misale Ka'bah. Ya, syaratnya tawaf kan jailan al-baita an yasari. Berarti posisinya ngene. Semua Ka'bah harus an yasari. Berarti posisi kirinya. Dong ya setuju ya. Wes clear ya. Terus nak cara muin aja mepet Ka'bah. Mergo kena mepet iku ana monyole pondasi. Paham ya? Sadarwan itu. Lah nek ki monyol pas ning dhuwure Ka'bah ning kena monyole pondasi berarti kira ngubi Ka'bah tapi ida-ida Ka'bah. Ya bangunan iku mesti ana monyole pondasi. Berarti nek terlalu mepet ngubungi Ka'bah apa ngunggahi Ka'bah? Wes iku kasus kedua. Kasus ketiga, Ka'bah iku rak mulatoh ambek minyak. Kan diblawuri. Lah wong tisu-tisu rak seneng tawaf parek ben nyekel kiswah. Padahal kiswah iku wangi. Wes ribet kan, wong musyawarah dorong tau kaji, ngadili tenange ora seneng ngadili. Lah sisi kok tau kaji prakteke ngono. Aduh mate. Wah, segera kaji tenang ae, wah.
Kaya ana Joko ceritani bojo judes kan tenang ae. Soben lagi ngrasakno kaya ngene. Kaya cerita melarat Joko kan tenang ae. Sing wis nglakoni kok hambane lara to. Gak enak ya? Sabar. Lah iku kan lah sing jailan albet muin ku saking ekstrem ya, tapi muga-muga iki ana kawuliyane. Kula muga-muga sing muin. Ngeten lho yo. Heeh. Iki kan albeda nyasari bener ya? Nah terus pas multazam kan wong donga, nak donga kan madhep. Nah berarti pas iki kan dadekno Ka'bah kubalata wajih di depannya. Padahal iku nak cara muin ora cara aku cara muin. Dekne kok kudu ngene. Mundur meneh nggih. Supaya nanti ini tetap untuk jatahan yasari. Tapi nak dekne ngene ada satu titik yang tidak an yasari. Iku perkara cara muin, ngono iku perkara. Wah, provokator. Ya, maksudnya iku sak musala iku ora ono sing nangis. Sing nangis tak tok iku. Tak takoki lha kene apa ki? Pas iku kula nuruk isi. Gus, kene apa ki nangis? Kulo nate kaji, Gus. Sing kliru-kliru mau tak lakoni kabeh. Maksudnya sing kliru-kliru iku tau tak lakoni. Lah aku tak mendelok salat kliru ya biasa to jenenge wong urip. Yo salat ra bayar Gus. Kula mbek wong Jawa sering tersinggung gara-gara. Kula nak musim haji, kula nak kiai tenan ora temu kiai tenan. Kuwi ku wong sowan niku Kang Ali ra kitung. Mergo ape napa? Haji. Gus supaya kaji kula. Gak tau nang sowan takok carane salat itu. Ngerti tak takoki, "Kene apa Mbah kok tok son?" Kaji Gus ngentekno sapi sawan rasa eman. Dadi takoke ku tenanan. Nak salat ra tau takok. Kaya ora rasa ra Allah ra bayar kaya. Iku kelakuane wong Indonesia. Maksudnya yo saiki dirubah lah yo salat ku yo ibadah sing dadekno ridane Allah. Salat ku imaduddin. Nek kowe takok haji yo takok salat. Ngawur salat ra ditampa lara kene akhirat. Salat puluhan tahun terus kalah salata kaya ora bocah kok kandhanane angel. Mau ngono kiye-kiye nganggur kok hamdani ngene. Nah ulil wis ibu kiye gedhe. Mau kula suwun lah salat lah dipelajari lah sakake kan apa? Kula ngomong ngeten mangkel demi salat mboten mangkel ditakoki. Laris kang ngali gerwaya haji nu laris. Takokan wong bingung-bingung. Tapi kalau suwon siapapun yang haji nggih usahano menjauh dari Ka'bah minimal sak meter. Nggih jagani nak nginjak napa? Syadarwan pondasi. Nggih jagani ben ora kenek kiswah sing terkenal niku diminyaki. Paham ya? Meskipun itu tidak bisa jaminan terus wajib bayar dam, jangan-jangan wanginya sudah lama, jenis dicelup dan nanti tidak menempel. Kita tidak pernah. Wis ditawil-tawil dhewe lah. Napa? Napa? Diayem-ayemno lah ben sah. Iya, tapi sing nangis pun kathah. Jadi nak cara muin itu semua sisi Ka'bah semuanya harus an yasari dari sisi kiri kamu. Jika kena ndonga ning multazam iku dono balik kanane. Apa balik mundur ya? Tapi umumnya wong kan kita ora mungkin ya. Piye gak usul-usulah. Piye enak piye lho. Enaknya jenengan praktek bersama dengan alumni Iksan. Oh, maklar meneh. Enggak maksudnya itu prakteknya kalau ke multazam kan madhep ya pas donga. Donga payu-wayo bareng ya dan misalnya. Dongane agak payu-wayo rada muk bojo pertama. Neriman kabeh. Cepak rezekine. Tapi biasanya neriman kabeh ya goblok kabeh. Cara Mbah Mun ngono, kowe di bojo neriman, fakir selawase. Cara. Tapi jare santri juga guri-guri. Di bojo judes, Mbah, gampang mati. Anjen wong itu ono, kena di bojo neriman, fakir selawase. Nak judes gampang milih ndi? Ini ra di bojo, Gus. Gak umumnya ning multazam bebek lah beb. Umumnya multazam madhep ngene. Terus piye? Bariku muter kok terus muter. Lah iya nek langsung muter berarti ada sisi yang enggak an yasari. Mboten nate donga, Gus. Mboten donga. Oh, mergo wis ra mandi apa mergo Mboten ndereke Mbah garek amin.
Mergo mau resiko. Nggih. Setelah putaran baru doa timur utara. Lah mergo mau resiko mau. Iya, akeh-akeh ngono. Daripada kena wangi Atau kena masalah tadi. Iya. Iku yo nek fatwa ngono ora apa-apa, nggo solusi. Mergo sing kepengin ngambung niku Pak Mukhlis, sing pengen ngambung Hajar Aswad bareng. Sarane guru-guru Indonesia ngono. Nak gak tawaf wajib bae. Dadi kok keliru-keliru lah gak ngefek. Enggak, kadang bil isyarah juga sudah menghadap loh, walaupun cuma bil isyarah aja menghadap juga. Jamaah Indonesia sering lihat nggak? Walaupun cuma ciumnya bil isyarah, Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, putaran kedua. Mulane aku ngomong, muga-muga mazhab liya gak. Kita Abu Hanifah nganggep niku ora masalah. Di sepuro lah, ngono wae kok geger ngono. Gak, tapi kiai-kiai Indonesia pancen ngoten. Nak niku lho Pak Mukhlis kepen ngambung Hajar Aswad. Kan disarano gak tawaf wajib, gak ifadah lah. Dadi umpama ora ana salah iku wong sunat ae yo. Lah misale kepen ngambung Hajar Aswad iku ping pira Ka'bah? Wong kowe kudu apa? Mungkin kan mulai dari rukun apa sih? Rukun Yamani kan wis nempel Ka'bah ngene nek kepen ngambung. Terus didorong ngene kan berarti kan Ka'bah enggak pernah an yasari. Tapi nak tawaf sunat rasa ra Allah. Iya cacak. Biasanya kiai Indonesia. Fatwane iku nak ben manggon Ka'bah aja pas tawaf wajib. Berarti kayak desa ya salah tapi bener. Tapi cara kula solusi. Kula selama ini kalau fatwa nggih ngoten, kalau ingin aneh-aneh ning Ka'bah iku aja tawaf ifadah lah, aja tawaf wajib. Pas tawaf sunat dadi kok wis kliru-kliru lah wong. Karena potensinya itu ya utawa menyerah niat tawaf nek pengen Hajar Aswad utawa sing bayar iki lho. Mun diumumno lho ning Yogya ning Jakarta. Ikut paket ngambung Hajar Aswad gak? Kalau paket nambahi bayar. Lha nak bayar kok presiden yo iso ngambung tenan deh. Nggih Pak Mulyadi, nek sing bayar kan gampang tenan. Nek sing bayar yo. Lha iku ana sing melok ngambung gak bayar dikejar. Aduh. Sok cerita. Oh, iya kenangane kan ngono kabeh. Aduh, mulane Ka'bah delok zaman akhir ruwet tenan. Nangis pokoke Ka'bah roh kelakuane wong-wong. Mulane kula tambah yakin nek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam top tenan. Riyen Nabi kan ngendikan, Hajar Aswad itu dhisik putih, Cung. Gara-gara sing ngambunge kowe-kowe iku gampangane ngono cara terjemahan. Cara terjemahan bebas e. Mergo ternyata Ka'bah itu ajang ekonomi juga kan. Mulai jual apa? Ngambung Hajar Aswad terus macam-macam. Ya maksudnya ya sing bulet iku ya akeh ngono. Mulane Ka'bah iku fala rafasa wala fusuqa. Iku ora kudu muring-muring lah. Lah pas karepe Ka'bah malah kudu. Sama tak critani iki kisah nyata. Ana kiai alim, ana tambane alim. Berkali-kali haji, gak tahu ngamuk. Bareng ketemu kaji Cina tenan. Cina sing di Guanjuan niku pokoke bangsa ngono iku haji. Kan nggo speaker, Mas Ulin. Nggo speaker. Allahumma Allah tahir kalbi. Tahir kalbi. Pakai kaf. Tahir qalbi lo, tahir qalbi. Sucikan hati kami. Tapi oleh menit tahir kalbi. Suwe-suwe kiai iki gak cukup. Kalbun entek. Maknane kan gak akeh. Tahir kula aturi nyucekno panjenengan kalbi ing asu ingsun. Yo tahir kalbi. Speaker Mas ditirokno. Akhirnya bareng kiai ngamuk, astagfirullah, wala fusuqa wala jidal. Lah lisane beda. Lah anak model kudus kan tahir qalbi kan jelas. Jadi jelas. Iya. Tahir kalbi. Tahir. Aduh. Soale guyokno wong tok wis. Ya Allah sucikan kalbi. Kira ta manane kalbun. Aduh. Pancen diuji kali. Pokoke wong pas tawaf iku diuji kan diuji fala rafasa. Ya ana sing diuji mau, bareng ngambung Hajar Aswad. Ini kisah nyata. Ya wong saleh. Ngambung pas ape ngambung pas diambung Pakistan wae. Cara tak terus go kena pipi.
Dadi wala fusuk iku ya niku. Kurang sak meter, Gus. Aku wis roh lengen iku. Wong kok ayune ngono. Bareng pas ngambung, pakaiku iku ngambung. Hajar Aswad koyo kalah pengaruh mbek pipine. Akhirnya dekne ning ngarepe Hajar Aswad muni astagfirullah. Lha iku Hajar Aswad ya tersinggung, mosok ngarepe Hajar Aswad. Muni apa? Cara tak terusno Gus, yakin gak kena Hajar Aswad. Dadi Allah ngujine iku fala rafasa wala fusuqa. Wong ning kehidupan normal ya ora tau nemok ngono iku ya ora tau kok. Kan medeni kan? Enggak, kayaknya kok pengalaman pribadi. Enggak. Jadi cerita seputar apa? Fala rafasa wala fusuqa wala jidal. Wes iku ruwet pokoke pas haji ku ujiane ya fala rafasa fusuqa wala jidal. Nak jidal biasane iku nak kula nate tapi umroh. Iku lho Kang Ali, nak sing mutawife gaite. Gaite iku kan nganggo donga. Donga taufah ula, taufah sania, taufah salisa, rabi'ah. Lah sing ibu-ibu ngangge karet. Karete nu 7. 7 teng kanan. Ibu-ibu mindah lagi ke 6. Mutawife keyakinane wis ping 7. Mergo mutawife wis maca donga ke 7, berarti wis muter ping 7. Ibu-ibu dasare karet kula masih 1. Tukaran akhirnya. Jare mutawife pun donga kula mun donga ke 7. Jare ibu-ibu, karetku jek sitok. Lah sing lali ku ibu-ibu mindah. Apa gaite sing mencolok. Debat kan ngarepe Ka'bah. Lah kula kan mboten mutawif, mboten kaji pimpinan wis pokoke melok umroh bayar lho sing wis pokoke bayar. Ya tetep wong alim ono gunane, suwe-suwe bareng suwe tak kok. Ya wong alim konangane walhasil doroh lan aku wong alim. Ketok ya doroh banyak. Wes ngono iku disembunyiekno ya ora iso wis doroh. Ya ora niat pamer wis doroh. Kan ono hawane dan ngono. Akhire takok. Wes saiki keputusane ning Gus Bak piye? Ya nek cara fikih sithik mbek akeh ya balik ning sithik. Kuwi aneh-aneh. Karo dene untuk bayarane tenang aku. Lah wong tuwa profesi wae kok. Lah tawaf sing mutawif ora nyun sewu mbon niat tawaf ora kan profesi. Lah sing wis ngentekno Tegal iki lho turuti aku pripun. Setuju lho ya ngene lho. Profesi. Rasane kan ora kepengin tawaf. Wong kadang awan-awan digugah. Pak, kula kepengin tawaf jenengan Batur aja yamene ning kongko. Panas kan dekne kan. Akhirnya tak jawab ya nak nuruti fikih ya akal lebih aksar ya milih akal. Ya mbek tak omong kowe iku tuwa profesi sing 6 iki lho cah sawah Tegal entek turuti ya ngono. Lha dekne cerita mbek kula. Kan kanca kula cerita. Kula niku kadang ya Gus, ora niat ihram. Lah piye kula niku kadang sedina tawaf ping 7. Nak niat ihram bar gak adus sabunan lara kabeh aku. Dadi khusus wong iki ora usah mutawif liya tersinggung. Niki kanca kula mergo tahu cerita mbek aku. Kalau saya niat ikhram terus saya tidak kuat Gus, karena kadang satu hari tawaf 3 kali 7 kali. Nak gak adus sabunan atau gak apa itu enggak. Jadi dia yo mau tawaf formal mau, tawaf tugas mau. Mulane aku roh sing caiku lho, mbok nak liyane ketok ya sejenis padha biasane. Ketok. Ora haji lho, umroh lho begitu. Lho kowe piye misale posisiku ngono beb ikhram tenan apa milih profesi? Aduh, dadi ning ngene iki mergo ora sabunan. Ya, sauni-unimu. Ya, dadi nak lamastum itu berarti maknanya jima. Aw lamastum hanya Mekah. Lah kenapa jima diredaksikan lamastum dawuh Imam Syafi'i Allah itu hayyun itu Allah itu priayi. Jadi kalau ngedikan sesuatu tidak vulgar. Misalnya Rasulullah juga gitu kalau membayangkan seseorang jima ya idza ata ahlahu napa idza ata ahadukum ahlahu maknane napa jima. Lah nek cara kiai ini kuwe no vulgar rusak dunya. Hamdane rusak jumlah-jumlahe roh kabeh. Detail. Lan riyen niku Mbah Mun pinter nak ngakali lafat-lafat bab jima kan akeh sing maknane macam-macam kan.
Oh, so bahasa Arabe kono ono zakar, ono khasyafah, ono apa-apa. Mbah Mun gak dimaknani. Apa cung maknani? Sing maknani ngene-ngene iki sing murid-murid. Kene dhewe Mbah Mun enak. Wong aku kiai cung yo ora roh. Sing santrine guri-guri cerdas sepot. Ya nek Mbah Mun diwaca Arabe tok ya begitu. Diwaca Arabe tok. Apa cung terus? Kan yai cerita, ning Masjid Amr bin As teng Mesir wau wis. Iku wis masjid wisata, tapi wong Belanda-Belanda iku mlebu, Cung. Ketok apane iku, Cung? Ketok pupune banget. Lah aku kiai yo ora roh le, Cung. Cek aku kiai yo ora roh. Lah kowe ora kiai yo vulgar iku. Lah Allah nggih ngoten nak redaksi jimanu min qabli antamasu. Napa? Idza talaqtumun nisa apa ya jaladina amni idza talaqtum min qabli an tamassuhuna ay min qabli an tujamihuna. Jadi yang enggak ada iddah itu kan sebelum dijima, bukan sebelum dipegang. Jadi fal massuhuna ibaratun wa kinayatun anil apa? Jima. Wa jawaza watil haid lan olahe wati wong haid indal ing kita nalikane ing kita qoblal gusti sedurunge adus wa damilan sedurunge qoblal gusli indal ing kita qoblal gusli wa adamilan ora anane gusl al ikhtilaf fi yadhurna fi takhfif wa yat toharna bitasdid. Gak keyakinane kita mazhab Syafi'i sebuti misale bojomu wis ing kita udam jam 8 ngono nggih saiki dina apa Jumat ya ke di bojo misale nganten anyar cek ayu cek seneng aja sing wis tuwek-tuwek ini wis gak ngefek suci ra suci wis gak pensiun kabeh tuntas wis kena utang kena keranyaman wis tuntas. Jare kiai-kiai tuwa nak mulang ngono, maksud kiai-kiai sepuh nak mulang ngono. Iki cerita wong nganten anyar bojone ayu ana tambane, pas harmonis. Ya ana tambane cek akeh tambane. Was. Misale ing kitok mau jam piro ya? Jam 10 awan. Iku untuk dikatakan suci ngenteni ing kitok plus 1 apa sekedar ing kitok udam. Nah, keyakinan kita mazhab Syafi'i kan ing kitok udam plus adus. Adus tok ora ing kitok ya ora suci, ing kitok tok rong adus. Ya ora suci. Tapi teng mriku wonten kaul sing daran piye? Watil haid indal ing kita qoblal husli. Lah iku mergo macane iku yathurna. Apa yat tohar. Jadi untuk kita mazhab Syafi'i untuk mengatakan tuhur kan 2 kali sebabnya. Ini sebabnya apa? 1 ing kita udam plus sudah mandi. Paham ya? Lah iku jawazul jima berarti apa? Ba'dal ingkita wa ba'dal husli utawa wal husli. Tapi ana ulama sing darani mergo ngregani ngomong sing rada hiper-hiper iku. Pokoke ing itu. Dong ya. Dong Fik. Iya masalah itu dongan. Rusak. Kejujuran. Polos. Lha iki pendere bangun ngene-ngene lho. Bodigate mesti. Istri satu gitu loh Mbak. Menunggu itu. Loh, wani ngomong ngono ngarep bojomu. Jare resiko istri satu aja. Harus nunggu sucinya yang ini. Nah, istri papat kan gak usah nunggu. Ora suci Allah ono liyane kan. Bahaya iki. Nulari. Sing diutang ngono kowe ta iki. Sama. Waduh dene. Lah ya jadi tapi sing penting aja mbok arani salah ketika badal apa? Ing kita. Ora sing badal ing kita meskipun qoblal ya meskipun kita ndak melakukan itu tapi nak iso iku sing penting aja nyalah. Mulane sering fatwane Said Muhammad di annal insan kullamat tasa'a fikruh qalla inkaruhu 'alan nas. Masyhur. Makalah Said Muhammad paling terkenal di antaranya apa? Di annal insana idza tasa'a fikruh qalla ingkaruhu 'alan nas. Kalau orang itu bacanya banyak, wawasannya luas, enggak mudah ingkar sama orang lain. Ya kados Mbah Mun ngaji nggih guyon, bapak kula nggih guyon, kula sakniki nggih guyon. Wong sing khusuk mesti ra trimo, ngaji kok. Guyon. Ternyata jawabane Mbah Mun lucu. Lah aku maca wis iso, mulane iso guyon. Nek maca terkepe mikir, kon iso guyon piye ora kitab wis. Ah jajal sing maca kitab ya kon maca ning ngarepku. Sorogan. Apa meneh sing wis nyai kok ulil. Wah. Jatuh.
Jatuh. Oh, jaga marwah dan martabat. Oke, kene ki dalane santai, abrak ae. Lah wong nganti nyupir nyantai mergo wis pengalaman. Supir-supir sing pengalaman mbek rokok, mbek guyon santai, mbek nyetel tip lanya. Supir latihan ya meruntus apa? Ya bareng meruntus dari alasan yang ngene ku khusyuk. Ora iya gelem ra gelem pancen ya rada bingung sithik-sithik. Ya tapi sing khusyuk tenan ya apik, kecuali khusyuk tenan, macane iso tetep khusyuk. Lha iku lagi bener. Macane iso khusyuk, lha iku lagi bener. Alam iki kantos muslim.